saking rubedo soho kini bihno katai sambikolo. Pungkasane atur kumasen poro abdi dalam konco bupati, poro konco gegodo prajurit, sarto poro konco norokaryo utusan dalam sampean dalam Kanjeng Sultan Hamengkubuwono ingkang jumeneng kaping sedasa ing kraton Ngayogyakarta Hadiningrat, mugi kersa semene sakentawis lelenggahan sak pira kaya dene wondene samangke badhe ngaturaken kundur maniro ngaturaken perbesar taun B 1900 kali puniki ngarsa dalem paring sedalem dalem parten kakung cacah setunggal siji kaparingake dumateng Bapak Sekretaris Daerah Daerah Istimewa Yogyakarta Cupedak datang para punggawa pemerintahan sanesi. Ing wasana semoga sami ketemu ing sugeng sriya dalem panjami wiso dalem. Matur nuwun awit rawuhipun lan kawigatosanipun para sedherek sedaya. Wassalamualaikum. Saya Arfata Mbak Yani. Jenengan tahu sapi juga. Papa masuk, mama, Pak. Awas cepat.